panutup langen tayub jaluk punika. Thank you.
Mas Megan, dua lagu lagi. Satru dua, ojo dibanding-bandingke. Suka laras satru dua, ojo dibanding-bandingke. Ojo dibanding-bandingke satru dua. Siap. Ki apa sih ki? Oke. Mbah Google buka. Jaringane bagus enggak? Bagus. Oh, siap. Jelas betos yang dibanding ora ono sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe. Jujur saarane sapa wong wis ra lara ati wis kancani tekan semene nanging kabeh ora ana artine ra ana ajine wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Mas Gendut, siap. Satu dua. Suko laras. Ayo. Jaringannya bagus. Tenang. Tak kupo widi katresnanku. Kanggo awakku. Apa? Giantini Channel. Ngerteni, aku ngerteni mu. Apa kurang lego? Ngerteni karepmu. Aku ya wis ora lirik.
liane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran wae mati panen mat tukungane uang sing tak tresnani tak gawe sadaran ati bojo satru satru wae sayangku dajal rasa percaya nek trimo kabar kancaku aku kerja uripku ngomakmurne atimu asasanti jaya wijaya jaya berdini panjirikan ucapan besi kerumpan nafsi bidadallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu kukang sami binangki.